Pekewo mboten kepenak ati kula niku. Arep njukuk wedang dhewe rasane pekewo dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong wonten dawuh. Apa ta sababe dene Banowati bareng kowe swanana negara Ngastina atiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Kowe lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Lah tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya, Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bunga-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku lho, pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, rasa basa. Puspeteng Udyana Miang Pancra Sarwa Rukma Ranggang Manik Narawata no
Obra prabanyo kang so merat kenaring tejo laliwaran lir ki laci siring dadit wimbo kekondamre katiuping maruta mando sabaran mangambar ongas Niwangsung mono mangadene luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengenira si paman manira wiji wenten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar kawula nun anak Prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ing ngabdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina keparing keng bapa Cemadung Dawunggir kawula nun inggih Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiti negaring Astina mula diagi matur marang panjenengan ingsun Paman Plasa Jenar menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakare luguring nusa bangsa tuwi negaring Astina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladene ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken marwata suta raos sing manah boten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone paman ngadhep mersaning manira Paman Plasa Jenar kawula nun sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdipun Harya Sumanggir Bapa Mnembandurna Sarawa Paduka Bapa Mnembandurna katuran karaharjan rawuh wonten Praja Ngastina Bapa Mnemban
Bapa Bandur ning Sukalima. Oh, astaka swala sila bertapa swalu gimbal Sumarante hawela. Kula nuwun inggih, Nger. Tansah pinanjenengan ing kawidatan ing sambi kala sawanipun ing bapa ing Sukalima manggiya widodane skala sawan kula. Durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sampun kula tambiyakan ya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasengcak nuhanggen jengandi kula lenggah bapa Banduna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima, Nger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno ngrisi ngadeng-adeng karsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Lho diweji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang ngrayi pun Kartomarmo. Dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Kartomarmo ingsun tampa. Ora liwat pangestune ingsun tampanana kawula nun kula pundhingga jimat paribeh lan tatanan sanggan ingkang padha anggantung seba. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Gusti kula sembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pawada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi kula tambiasa mambakenipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Raka Paring Mandura. Saestu akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula cancang bocahing weni dumaweng wijang rumekerting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan. Mboten langkung kasengcak nuhanggen jengandi kula lenggah Koko Prabu. Nggih, sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten ing Datulaya negaring Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Saha sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngriki lenggan sak mangke. Upami ing sak mangke kula diambabarake wigatining pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastinapun Duryudana. Anggenipun ingkang rayi wantun sumalana cumalana hamboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Mestinipun sampun ngantos kawiyos sing pangandikan ing mekaten menika kala wau saknyatanipun ingkang Raka ing Mandura sinampiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri ingkang Raka boten badhe suwala. Tebih saking negari Mandura boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka kejawi namung enggala kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu. Gandeng sak mangke ing Raka sampun kepareng sowan. Yayi tumunten kababarna. Wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ingkang beneh kelaradat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh, ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negaring Ngastina. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka ing Mandura. Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Andrah ingkang puspita rum kasilring samirana mre
sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Prabu wonten timbalan Yayi estunipun lingsem anggen kula badhe punja atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu jalaran anggen kula nglempaken sangganing para sepuh menika boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina tuwin boten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang rayi Punduryudana namung anggen kula nglempaken sangganing persepuh menika kula wau kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ing wonten sambung rapatipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasisaning Bathara Yayi mestinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasiwakan ingkang satemas sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dadri negari Ngastina jernyatanipun menika perkawis kula warga perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati upami mbetahaken ingkang raka ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa ta ing kelampah ing magepokan kaliyan Yayi Ratu Banowati mbok menawi sak mangke sangganing para sepuh saged angentheng-entengaken penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten apan menika ing dados pangajaping manah kula sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ingkang putrayipun Duryudana Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening rayipun Duryudana nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika semunipun Yayi Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng rayi menika boten lair tumusing batos anggenipun ngladosi dhateng rayi Duryudana menika boten kandhas dumugi ing batos kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra tur nyatanipun Yayi Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi Duryudana boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita anggenipun kula ngajab karonse boten atipun ngladosi kanthi lair dumugi ing batos langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk semunipun namung kandhek wonten ing lair kasaranipun anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan sesebatanipun gelem-gelem ora-ora ora Bu paduka wresa bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Yayi Ratu Banowati
ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika Nalindra kula badhe anulat dhateng paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe nggadahi garwa malih kejawi namung Yai Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Yai Ratu. Ewa dene piwaresipun kados mekaten Prabu. Menawi ngantos kedangun lelampahan ingkang kula sandhang wonten salebeting kedaton. Menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yai Ratu Banowati, agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yai Ratu Banowati, bebasan pepes bayu kang tapis. Kula mboten gadhahi kegiatan menapa-menapa. Adeg kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungging lautan, wastra lungset mungging sambiran Prabu. Jagat wasisaning Bathara Wayaptara jagat. Kula nuwun pangapunten Yai. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadhawadana. Menawi ngantos kula wonten pandangun utawi atur ingkang kula kunjungaken dhateng Paduka Yai Prabu. Paduka Panjenengan Prabu bari paring dawuh menapa? Kawontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yai Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendhu, tuwin panyacat wonten pangandikanipun Paduka Yai Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan. Anggenipun lati dhateng Paduka Yai Prabu menika mboten kandhas dumugining batos, namung dumugining lair. Krana menapa Yai? Tumrap kula penggalipun piyantun estri menika nuwun sewu benten kaliyan piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaki semnyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu. Tatune bakal digawa mati. Mangsa kala isa lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan nggadahi raos gething keburu sengit dhateng guru lakinipun. Menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten. Atine ringkih, atine alus. Mbok menawi Paduka Yai Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwapun Yai Ratu Banowati. Prabu, wonten dawuh. Kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katandhing kaliyan pun Yai Ratu Banowati. Upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana, kula sagah nglampahi waton kula aja nganti pisah karo Banowati. Menika agenging tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun Yai Ratu Banowati. Oh Prabu, wilatala. Lajeng perkawis menapa? Nuwun sewu. Menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru. Menapa Paduka Yai Prabu kula nyuwun pangapunten. Sampun radi kirang sentosa. Werdinipun kados pundi? Kula mboten badhe angonceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menapa Yai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babakan ulah kridaning priya lan wanita. Prabu, kula aturi nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel goreh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lah iki ngaten Paman Senguni. Leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik iki jos menika tentu kula pendhet. Amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lari griya nggih. Lah menika. Nggih. Namun nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu. Kakang Durna piye? Mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga. Kula warganing Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dik Pate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu? Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula.
Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik terus ya padha jejere. Padha jejere tegese Padha ing antaraning menungsa karo menungsa. nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangke kalih kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung ewas semanten menawi kula dipun suwuni pemanggih nuwun sewu. Menapa ta sababipun dene Bale Wisma menika saged goyah utawi Bale Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun. Mboten sayuk, mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dhawuhipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah. Jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan. Mukti kawibawa Nyakrawati wonten Garing Stina. Menika ugi mboten badhe kula aturaken. Ing angka kalih Apa ta sababe wong mangun bebrayan iso pecah sabab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok. Menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalindra Gong Binathara sugih bondo bandu. Mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lair dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. nggih Kakang Durna leres, Kakang Durna. Lah ing angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi pengendikanipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bale Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lair batos tegesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dik Pate. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Sing lanang ora patiya sentosa. Semono uga sing wedok ya ming begegek meneng wae. Menika ugi saged dados jalaran goreng tiyang bebrayan. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu. Ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun. Ateges sing lanang kelemon. Utawa kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih. Dalan nuwun sewu, tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun, tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun. Sing wedok ya pinter ngadi busana ngadi salira, sing semono uga sing lanang ya kudu pinter ngadi busana ngadi salira. Mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan, boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu, terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah mergo glombrot awake, turun tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono? Mongko ning jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegodha. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan. Semanten ugi swalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu. Mula ora jeneng mokal. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha sak bilik-bilik tegese sak traju sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Dik Pate, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngoten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mangkaten menika. Monggo Dewi Banowati nuwun sewu. Abdi Ngastina menika kathah ingkang bagus-bagus terus dasare sentosa. Loh, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Mila kedang atos-atos lho, nggih, kedang atos-atos. Jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika, nanging tumrap kula menika wigati, paduka inggih kedah ngadi busana ngadi salira. Paduka kedah tansah waras utawi saras lair batosipun menika wigatos. Nggih.
Matur sembah nuwun Bawadurna. Namung sak mangke kula piyambak boten mangertos. Jernyatanipun tumrap kula menika peparing boten kirang-kirang kelampun Yai Ratu Banowati. Yai, sakmenika ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dhateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sakmangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak njawining rangkah negaring Astina. Langkung mrayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sakmangke ananting dhateng ingkang rayipun Banowati. Yai Ratu Banowati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten? Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan, kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati. Ewa semanten menawi sakmangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah ngelenggana jer tumrap kula tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun tolak, menika namit saged dipun namung dipun tampi. Inggih. Tegesipun kados pundi? Upamiya Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggana. Upamiya Yai Ratu Banowati menika sampun suda katresnanipun, paduka kedah ngelenggana lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banowati wangsul kados wingi uni. Yai, nanging umpamiya sakmangke wonten aturipun Yai Ratu Banowati, menawi Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, panjenengan kedah ngelenggana. Jalaran sampun aturaken ngajeng tresna menika boten gawean menungsa, ning tresna menika gaweane sing gawe urip. Yai, sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango ler sing duka cipta Werbuti mandana raras ing hong bingung kenganglangan penggaling Sang Nata Prabu Duryudana nalika semanten emut lampun agengipun tresna kalawan ingkang garwa nenggah Dyah Ayu Banowati. Parandene kata-kata pangandikaning Nata ing Mandura Prabu Baladewa karya kagyat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta. Tugu papan kang manggon Sinokarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut pinangka wadu kanyut jarwet ganten wajuran wengecana durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru pelajaripun abdi taman negari ing Ngastina abdi taman kadilengleng. Lumajar kapiandeng atur kaget nata ing Astina Prabu Duryudana. Batoban kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken panyuwun. Iki kok geseh karo suarane mau. Suarane ki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene. Mban. Nuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo. Sing bengok-bengok mau sapa? Radio. Dudu kowe. Sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nang ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken katiwasan sinuwun. Sewu ngrepatan diagung pangaksami. Yo ora dadi ngopo kangge matura kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nengga dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman kadilengleng.
Namung semunipun Dewi Panawati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Panawati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Panawati sinuwun. Sing cetha le ngomong. Apa sing disingitke dening garwaku Yai Dewi Panawati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mban bangane diketok gulumu. Sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Patih Sengkuni. Sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Panawati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu, Koko Prabu atus pundi lampaning ingkang kula sandhang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelikke wong lanang. Wah, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Lole mban. Mban nek pancen kowe iki iso matur kowe iso genahake sapa? Wong lanang sing wani mlebu nang taman Kadileng-leng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngestaken jawuh kula nyuwun pangapunten. Rasa kakehan cangkem. Inggih. Ngestaken jawuh. Oh Prabu. Koko Prabu, kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane krincung sikile ajeng kula obong urip-uripan. Prihatin Mas Bagong mijil duda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelong rino sak sekarnya
Banowati. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muktekke. Kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungga-sungga. Ndak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku. Banowati. Ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang saklajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndeleke wong lanang ning peturun iki ngopo? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedheng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung njlimet. Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh singgat petatun. Dewate Pripun? kok mula aman niku bojo kula. Ditinggalne ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Boten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Awan, wonten dawuh nggih. Kurawa diketapik. Upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile kula dhewe sing arep matrapi pidana Kula non ngestaken dawuh. Boduna Wonten dawuh. kula tindak dhateng taman Kadilengleng Inggih kemarengipun. yen pancen sing bedang Banowati niku wonge digdaya yen okol men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo manungsa niku. Oh inggih ngestaken dawuh nggih. Hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang. Lho nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Namung sak mangke mugi ya paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih. Monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih. Topat. Wes sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Taman Kadilengleng, Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sendadak duwe rasa ijiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake yen to Taman Kadilengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbek ing Sinul Prabu Pandhu Dewayana
Tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane pekewe dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa ta sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Lah tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nek ngabdi wis biasa. Nek ngabdi wis bendinane, nek ming Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kuwi maksude? Saploke kowe nang kene, tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki kita iki. Maksude pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggone pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Lah tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon?
Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga Runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikir kula, pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, Ora usah basa. ora basa piye? Kowe nyeluk aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki? Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati Kula wonten maring adawuh Kang Mas. modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya Lho. Lah tobat jujug lho. ana kongkos ra bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Toban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhateng menyanipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prating sukune ngarga ram kang tumingal ing boten pantara dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kagiat njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panus maning jajalan akskertaning baune iblis lanat
Wah, lah kok bener ucape umban matur ngesan Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu. Kok Prabu, kula tekan bekti kula konjo. Yo. Kula tambi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tine penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadi Lengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun parenga kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa? Yai Ratu. Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih, mboten menapa-menapa, Kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Ngadi Lengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng sampun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Ngadi Lengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten. Bagong, Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari. Pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, Estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu. kula wonten maring adawuh. Menapa mboten nanti akan menika bebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Sinten Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong, kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon ingkang badhe gendhak sikil kaliyan Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marah nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati, padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Matobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa Sing tak wedeni amamu. kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng.
Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning mletes. Ngarmuni penake pe. Ora tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu iki. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale ngono nek dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lho peksa wani niki perkara ceweke. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula urung tau ndumuk bathuke Banowati. Mula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba. Ayo man. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah palus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Bapak kepranggul mungking ngayuda kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe ora usah selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal.
Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol apa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Upuh bodho sirahmu. Tibakno nya. Hai hai. Wah. Waduh. Gilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cudha manek, ora nglakon tinjo ngakret aja dutan pengawantono.
Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh to aku. Isen aku manungsa paning jajaranan Bagong. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Depate. Oh. Mongko pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Depate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun Paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didhepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak salandhan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Baladewa.